sedina kanggo wong liya. Kok iso lho? Kok iso ya? Ya wis ngene iki lho Dik, resikone Dik. Bojo loro. Kepengin nambah maneh jan. Iya ngono. Para istri-istriku, Mulai saiki pilihin Mas aku mau. Ayo mele. Abang biru lampune disko, awak sehat lemu dek mergo duwe bojo loro. Bojo sing ono jaluk disayang, sing kuwunjur wegah ditinggal. Sirah mumet ora bisa turu, andum tresno dek uga andum waktu. Lama. Mikir bukuwe, mikir belanjane, Jor saiki bingung atine. telung dino mulai rono. Telung dina bali ning kene, waduh enake. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo mbok rondo. Aneh. Terusno. Pilih dino apa sing dua, Mas? Apa Aku- sing rondo? aku ra iso milih aku. Aku bingung aku. Sikon asih. Abang biru lampune disko, awak sehat lemu dek mergo duwe bojo loro. Mau. Bojo sing ono jaluk disayang, Sing kuwunjur wegah ditinggal. Sirahmu Seweneng ora bisa turu, andum tresno dek uga andum waktu. mikir butuhe, mikir belanjane, Jor saiki bingung atine. Sikat Armida. telung dino mulai rono. Telung dina bali ning kene, waduh enake. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Sing sedina kanggo wong liya.